Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim ulama, sesepuh lan pini sepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus sahibul hajjah sekeluarga, Bapak Sutikno kalian Bu Wiwit. Oh niki nggih. Wabil khusus sahibul hajjah sekeluarga Bapak Sutikno kalian Ibu Wiwit Lestari sahibul hajjah sore niki ingkang kawula hormati toyol setunggal sebelah kiri kula. Mboten kula sing mboten mriki niku. Saderengipun monggo kula jenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebab sore niki kula jenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat. Shalawat salam dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan wawasan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula jenengan dikempalaken ten mriki dijaluki donga kagem Adik Kaisar Putra Lestari. Mugi-mugi didadosaken putra ingkang sholih. Ilmune manwe kono sing amin ya apa? Wis gara-gara samian kabeh. Pun kula buka ngeten mawon, Pun. Mugi-mugi dados putra ingkang sholih. Amin. Amin. Nggih, kula jenengan dikempalaken ten mriki ngeten Bu, khitan niku asalnya adalah syariat Nabi Ibrahim yang diteruskan oleh Nabi Muhammad. Jadi orang yang pertama kali khitan niku sinten? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku diuji beberapa ujian kali Gusti Allah. Sing pertama dikengken khitan, dikongkon sunat. Bayangno Nabi Ibrahim umur 80 tahun dikengken sunat. Bayangno niku lak wayahe alot-alote nggih ya. Kaya roe. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang pertama kali, jadi Nabi Ibrahim niku kenapa doanya selalu diijabah kali Gusti Allah? Sebab setiap piyambake diuji niku selalu dilakukan dengan baik. Yang pertama diuji dikengken khitan. Matur ngoten sing kedua Nabi Ibrahim dikengken apa? Nabi Ibrahim dikongkon rabi maneh. Bayangno niki ujian. Nek sampean lak seneng. Niki ujian, dadi napa kok ujian? Sebab Nabi Ibrahim niku bojone namine Siti Sarah, niku uwayu, ayune niku uwayu. Nek cara wong kene ngono kaya ya gak ono lah. Wis pokoke uwayu. Mantun ngoten Nabi Ibrahim dikengken rabi kali Siti Hajar. Siti Hajar iku wanita Afrika. Wanita Afrika piyambake niku Dadi Nabi Ibrahim niku disuruh menikah lagi kali Gusti Allah dikengken menikah kali Siti Hajar. Siti Hajar niku wanita Afrika uireng. Begitu menikah, napa kok Nabi Ibrahim dikengken nikah mbek Siti Hajar? Sebab Nabi Ibrahim niku mboten diparingi keturunan suwi. Nabi Ibrahim nyuwun kali Gusti Allah, ya Allah Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, paringi kula keturunan ya Allah. Mboten diparingi. Jare Gusti Allah awakmu rabi yo maneh. Rabilah ambek Nabi Ibrahim kali Siti Hajar. Nikah ambek Siti Hajar mantun ngoten dikei putra jenenge Ismail. Diparingi putra jenenge Ismail. Begitu punya anak, begitu punya putra Ismail dikengken beleh. Bayangno, pengen duwe anak suwe mantun ngoten duwe anak dadakno dikengken beleh. Wong jaman biyen jarene Nabi Ibrahim ngene, "Nak, mangga-mangga niku damel kula niku, mboten damel jenengan." Makasih ya.
Nggih. Lumayan telu mi. Lah ngombene jenengan pundi? Ya niki kula gogok mawon. Damel sampean mi. Nabi Ibrahim punya anak jenenge Nabi Ismail, suwi gak duwe anak. Begitu punya anak Ismail, dadakno dikongkon beleh. Nabi Ibrahim sanjang nanggone Ismail, Ismail, aku dikongkon beleh awakmu nak ambek Gusti Allah. Napa jawabane Ismail? Ya abatif al, satajiduni insyaallah minas sabirin. Mboten napa-napa ayah, nek pancen niku perintahe Gusti Allah, monggo jenengan lakoni. Dadi Nabi Ibrahim niku diuji napa mawon niku tetep dilakoni, dikengken rabi maneh, dikengken mbele anake tetep dilakoni. Dadi donga-dungane Nabi Ibrahim niku diijabah kalih Gusti Allah. Termasuk khitan niki perintah Gusti Allah yang pertama kali dilakukan kalih Nabi Ibrahim. Nah, tugasnya wong tua mboten sampai khitan tok. Ternyata tugasnya wong tua tasik panjang. Wong tua nang anak wajib telung perkara. Kaping pisan maringi baguse asma, kaping pindho maringi ilmu agama, kaping telu nek wis gedhe ndang dirah. Nek dirabekno pinter. Dadi kewajibannya wonten 3. Yang pertama maringi baguse asma, nama yang baik. Nama yang baik niku nama yang diawali dengan lafat abdun. Abdullah, Abdur Rahim. Jenengan nek kepengin jenengi anake basa Arab harus konsultasi dengan orang yang mengerti. Ana wong niku jenengi anake niku Muhammad Syaitonir Rajim. Niku medeni wong. Oh, kula mboten kepengin bahasa Arab ning, kula kepengine campur ambek basa Jawa. Muhammad Bejo Slamet. Padha ae mboten napa-napa. Sampeyan jenenge sapa? Madrai. Iku artine napa? Oleh rezeki gak oleh. Jadi kudu dapat nama yang baik dari orang tua. Sing kedua, sing pertama maringi bagus asma, sing kedua maringi ilmu agama. Dadi anak niki ilmu agamae kudu api. Ayo anake diajari sembayang. Ibu-ibu apa kabar sembayangnya jangkep napa bolong? Ngomong bolong cek pedene ngono. Ayo salat kan tiang niku saking sibuke sampai lali sembayang. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Dadi nek kepengin anake salate api, jenengane salate nggih kudu api. Ayo anake ditanemno ilmu agama sing bagus. Oh, pengen anake dadi ahli sedekah kabeh. Jenengan kudu ahli sedekah, Bu. Cek nek anake niru, ngoten nggih, Bu nggih. Karena hidup itu saling mempengaruhi. Tapi lek kula tingali tiyang mriki insyaallah mboten medit-medit loman sedaya nggih. Niki wonten ceritane wonten sahabat jenenge Atiyah. Sinten? Atiyah. Atiyah niki wonge melarat rat. Pokoknya melarat gak duwe napa-napa. Atiyah niki mek gak ada harta mek situk tok sarung siji sing digawe niku tok. Suatu ketika Atiyah niki pengen melu pengajiane Ali bin Abi Thalib. Atiyah kepengin melu pengajiane Ali bin Abi Thalib, aku pengen melu rek, tapi aku gak duwe kelambi. Aku mek duwe sarung, wis gak apa-apa, tak teko tapi kari dhewe nanggone mburi kono. Nanggone mburi akhirnya Atiyah melu pengajian tapi nang mburi gak kelambenan. Mriko. Begitu lagi ndodok, lagi ndolek panggon longgo plek. Atiyah diparani ambek wong wedok ambek gondong anak. Pak, sedekah Pak. Pak, sedekah Pak, sedekah Pak. Atiyah ngomong, ya Allah Gusti. Kula niki mboten gadah napa-napa. Kula mek gadah sarung siji sing tak gawe niki. Nek niki kula paringno, kula lak ya wis bablas angine. Akhirnya napa jarene Atiyah sanjang nanggone ibuke. Bu, kula niki mboten gadah napa-napa. Kula niki melarat. Kula mek gadah sarung siji sing tak gawe. Kula mboten gadah napa-napa. Nek jenengan purun, monggo sarung niki jenengan beto, jenengan dol damel tumbas panganan. Jarene ibuke napa? Nggih, kula purun. Akhirnya napa terus Atiyah ngomong ngeten. Ayo Bu, sampean elu mulih nanggone omah. Dijak mulih. Dijak mulai nanggone oma, Atiyah melbu nanggone oma, ibuke ngenteni nanggone njaba, lawang ditutup, sarung dicoplok, wes terus diuncalno lewat ndukur lawang. Niki lho Bu, tampanono, wek wing.
Akhirnya napa? Kondisine Atiyah bahasa Arabe al-mudau. Mudha. Dadi kondisine Atiyah niku Al-muda. blejet nek basa Inggris niku ote-ote. Dadi basa Jawane mudha. Bahasa Arabe al-mudha. Al-mudha kondisi Atiyah niku mudha, mantun ngoten jenengan bayangno, kondisi wong mudha nanggone jero omah dhewean. Kate lapo bingung, ya Allah, aku iki mudha. Ya apa iki aku kate nglakoni ibadah ya gak fokus. Ya napa niki ya Allah, akhirnya gak suwe ternyata Atiyah diparani bidadari ayu. Ana wong wedok niku ayu marani Atiyah, Atiyah kuwaget. Loh, aja mrene sampean. Aku iki isin, aku gak kelambenan. Sampean sapa? Terus bidadarine, aku adalah istrimu Atiyah. Jare Atiyah, loh aku gak rumangsa ngerabi awakmu. Tidak Atiyah, aku adalah bidadari yang dikirim oleh Allah dari surga sebagai ganti sarung yang engkau berikan kepada fakir miskin. Wow, keren. Akhirnya napa Bu? Atiyah niku wau diparani karo wong wedok niku wau dikei buah jenenge buah labu. Nek ten mriki buah labu napa? Walo. Buah walo. Buah walo dibuka seret kali Atiyah mantun ngoten ternyata isine jubah ambek kopiah. Dadi ketok ganteng ngono masyaallah Atiyah ketok ganteng damel jubah ambek kopiah. Mantun ngoten jenenge wong wedok nggih. Boten jenengan kok iso benakno kopiah ngono. Jenenge wong wedok nggih semerap wong lanang ganteng, nganyeng. Nganyeng wong wedok karo wong lanang ganteng. Ngomong, "Wahai Atiyah, aku ingin kau pangku sayang." Jarene Atiyah, "Oh iya monggo sini sayang." Akhirnya sing wedok niku wau numpak nang gone pangkuane Atiyah. Plek, begitu bokonge nemplek nang gone pupune Atiyah. Plek, Atiyah langsung tangi cekekal ternyata iku mau mek ngipi. Duh mek ngipi tok, nggih lah apa ngipine gak didele ngarep yo gak seru.